Tak kira arep ra sempak mau kepretane mau. Eh, kompak. Sempak ya apik wis pendemu ngene. Ya wis. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kompak DL sempak. Heh. Sempak ki opo? Mau kompak tok. Iki ki lemes. Kudu sempak, semangat dan kompak. Teng teng. Oh. Semangat dan kompak. Sempak. Oh. Sokor-sokor sempak teles. Heh. Semangat kompak anti males. Oh. Dongake warga Slametan ben nopo ngono iki kan kabeh do duwe pangajeng-ajeng dinggo anu-anu apa jenenge pangajeng-ajeng rata pangulo DL Solo didongake pang pangajeng-ajeng opo dadi diabote J J pangajeng-ajeng ya ya ya. Gemes aku. Oh, gemes. Heeh. No. Sayang lah. Aku. Gemes lah. Pengen ngopo? Meluk. Ora. Lah. Matur nuwun iki bintang tamune bertiga. Wong ngono ya. Mbah Waluyo, Mbak Uut sing agek ketok dinglike. Iya. Terus mengko sing nglungguhi dingklike ya ketok. Iya. Ning ngawur ta. Ana Mbak Uut karo Mbak Elisa, kaya iki tak sebutane. Heeh, di kanggo goyang Semarang. Iya. Men rodok nyeni sik. Heeh, karang sesuk bar ning kene iki sesuk terus ning Semarang. Iya. Ayo Mas, sepoti kimplah kimplah. Lindong-lindong kok kimplah-kimplah. Iya. Lintang lintang numpak andong ngapel lingkong. Raya raya seiko sangkatan parang. Tari ingat yang menyentuh yang seharang. Irekan mewenang kendang rapat terang. Hilang sampah itu orang sempalang. Matur nesane para warga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera katur. Wah, yayine kathah sanget ingkang rawuh matur sembah nuwun. Masda. Nggih. Nggih. Niki kalih anak kula loro. Oh nggih. Ndak ingin sing dijak gur siji, saiki anake loro pisan dijak. Anake kok apik-apik to mangsaku. Bapakne kok. Awak dhewe rak nganti ro ngerti mboke sing ngendi ya? Ha iya, jane iki padha mbok weruh to, Pak. Ya, mestine mestine do gumun wong bapakne morak-marik kok anake ayu. Nah ya meng entekne lengkunge japi mbokmu wis do meteng 3 sasi. Dadi wis kudu winine Mbah Waluyo dadi ya. Lah ya anakku lah nek wong meteng ki pirang sasi? Sama. Nah, sangang sasi sik umah 6 sasi ku ora lumus. Wah, kok ya mikir kowe iki anakku tak gemateni kok lek bosone kono eko. Wingi tak jak siji gandeng omah ora nang-nang ya tak jak. Nggih. Anane ya meng ngopo to timbangane madang omah ayo aku. Tak ing omah rang liwet ngono ya, Pak. Are apa sing diliwet wong ora ana kok nggih. Kula nuwun ingkang baken guyub rukun Bagas Waras. Nggih. Iki acarane ana apa mbok cek anu
Mas Jar. Layangan. Udah yo apa pucak kok ngene. Yo kon juratos. Iki bersih dusun utawa rasul utawa mertu. Ngono nek wayangan iki yo dong aku. Iya. Wayangan Limbuan jam 10 lekas. Iki malah suarane wis ngungkuli tempe bengok atau se. Lah ngopo, Mbah? Lho. Suarane sinten? Lah iku mau ora dalange. Heeh, ora kaya watu atau se kaya tempe bengok. Lah, tempe bengok kok atos. Apa atos ya? Empuk ya, tempe bengok ki empuk lho, Mbah. Lho, mbane watu ki atos tempe bengok. Oh. Tapi apa? Lho, wingi nek ki gugur gunung to gotong royong. Terus ana tuku watu. Gucok grujuk ngono terus Pak Lurah muni iki watu ngendi empuk-empuk kok ngene iki. Lah Pak Lurah mampir angkringan nyokot tempe bengok iki tempe bengok kok atos semen to. Lah atos tempe bengok. Oh ya beda ya. Beda, Mbah. Atos tempe bengok karo watune. Njur salah. Nah iya. Niki Elisa. Nggih, iki apa aku suwe banget ora ketemu Mbak Elisa. Lah wis suwe ya. Heeh. Lah iya. Aku sing bapakne pengen langrang kepenuk anu kepenuk. Kepeto, kepeto. Lho iki munine iki beda. Beda kepiye? Iki mbokne rak saka kono. Heeh. Nek iki ngendi? Luar Jawa nek iki gur saka kene. Heeh. Mm. Iki blasteran. Heeh. Mm. Blasteran antarane Siono karo ono ngendi jenenge Medan. Medan. Dadi omongan iki muni bengkel ya bengkel. Muni lha iki wis tau nunggu ning apotek to. Terus mbokne iki. Heeh, mbokne kowe. Mbokne iki iki rak jenenge Kemi. Heeh. Mm. Lah. Kemi lagi reti jenenge Kemi. Terus diundang karo iki kowe esuk lho Ibu Kemi. Ibu Kemi. Wanti resik uang iki meneng wae mbokne kuwi. Barang, "Lho, kok saya enggak dipanggil-panggil?" Lah itu tadi saya bilang Kemi, nama saya Kemi. Ngono gitu. Iya. Muni Kemi nak ra iso kowe. Ra iso. Ya ngerti kok Kemi kok. Ya, piyayi luar Jawa ya ngono kuwi nek ngendi. Ayu-ayune anakku tenan. Ya. Sing iki wingi arep dipek kantor pos wae ora tanekke kon. Kadi pek. Ya entah wong wong kok kon rabi karo kantor pos iki lho. Tegese pegawe kantor pos ngono. Kok ndak anak-anak amplop. Kelecang dalu Mbak Elisa. Ya, wilujeng dalu Mas Jam. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Nggih sae nggih. Panjenengan nggih wayangan ten Semarang, kula ning Semarang ning yo ora petuk yo. Petruk. Petruk, Dek. Dewe-dewe. Kok tegese beda petuk karo petruk iki beda. Ora apa-apa, mulane nek ngomong karo kuwi wong waras iso dadi kentir lho. Lah yo piye to Mbak aku lho tak gawe Jawa saiso-isone to, Pak. Panjenengan ning ngajari wis tenanan tenanan. Lah kowe muni kepet kowe beda kok. Dadi apa? Lah ya kon ngomong. Lah ya tak goleki lho Mbak. Nek yo nek saiki lagi mosone panas-panase to. Tak kabeh-kabete nggih. Aku jaluk. Aja ngono. Nek ning kene artine beda ya. Nek kepet ki nggo tipas-tipas ning nek apa pi mau? Kepet. Kowe iki apa Mbak? Ya padha kepet-kepet kepet. Iki wis tau ana wong kesumukan ngono kuwi golek kaya ngono kuwi ora sida madang kok wong. Lah iya wong ya kelingan kok ya. Ya kelingan ki pas angin kuwi mau. Sangen ya wis dimaklumi piyayi kene ki wis pirsa kok. Dimaklum ana kene dinetralisir ya jijiki banget. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa wis sarane. Ya Pak. Ya Pak Ut ya wis maklum wis kulina ben dinane ketemu aku kok. Ya. Kowe iki wis ndek pacar urung. Duwe urung, Dik? Urung. Lah pacare wedi, Pak. Heh? Tak undang pacare kene kowe si dosen ning ruangku ra, malah mlayu e, Pak. Pacare wedi cenah nglilipi. Wedi. Heeh. Malah pacarmu nek wedi sak trek sisah. Engko le mu aneh-aneh wedi. Wedi. Kayak gue ya wis arep dibojo purung, Dok. Kowe iki wis gedhe lho. Kula to, Pak. Lah dereng enten sing purung. Kula. Lho rak ngono. Nek ngono ya ngene nduk wong aku ki ya bapakmu. Kowe nunggu sesuk bapakmu nek wis rabi. Dadi pa ono sing disungkemi sesuk kuwi ya. Bapakne dhewe ki dudu. Dudu. Ya ya. Nek anggere aku nakoke rondo kono ki agek tak tembung ngono setruk. Agek tak tembung ngono semaput.
Malah sprene iki kepiye ngono aku ora sida mlane kowe ora sah rabi wong loro gek wong telu nang omah wae. Ya gek ngopo? Malahane iso ngopo to ngopo to? Ya ora anak loro iki pancen tak gemateni siji tak tukoke klambi ya kabeh tak tukoke. Ya lah iki anyare papalen basket. Lek kon jae iki mongko iki lek tuku nang awul-awul jane iku guran. Berarti murah ya, Pak? Ya ora wong sekilo 30 kok. Iki penonton tembus 8,4 ribu. Luar biasa. Yang ada di rumah ini 8 ribu. 8,4 ribu. 8,4. Yang di YouTube. Kurang sing neng rawuh sing ini. Karo iki jane wis tekan 10.000 Mas Yusuf. Cuman ono sing kembulan, ono sing ora di HP, ora di kuota, gak nonton karo gone HP neng kancane. Nonton bareng. HP siji iki dikembul wong 15. Lah poke to. Lah nganggo layar gede. Layar gede. Nek kon angkringan kae yo biasane wong 15 barang. Iya. Nggih, niki kaos panglipur mbok beli wonten Pamunut anu Pamundutan. Pamundutan. Pamunut. Iki wau nggih enten sing sesideman saking Pak Gadot Purnomo niki enten cakepane diwiji. Dicepeng riyen Mbak Elisa di simpen dulu engko ndak hilang. Terus iki ana disimpen bae. Heeh. Simpen tok to. Ana nawone saka selamat mamel malam kok mamel selamat malam Mas Dan minta lagu Sideman dari kru Sate Semoro Jajar 2 yang dikepek wonje salam bakule salam sate juragane sate salam salam buat penggemar Mas Dan semoga sehat selalu lancar rezekinya amin. Amin juga doa untuk Piyai Kada kru Sate Semoro Jajar 02 semoga sehat selalu semangat terus amin. Mangge, matur penggemar lagu Sesideman ternyata wah. Wah gue. Wah lagi ngetren. Aku bareng kelingan sate wis tau keloro-loro aku. Keloro-loro piye, Mbak? Gur sate kok marai keloro-loro. Wah nek pasar wong dodol sate sapi karo wedhus kita satene. Lah aku ki cedhak ngono ki mlebet takon jenengan sapi napa wedhus, Pak? Ki lha le takon ki kono kuwi lho. Kono kuwi ya, Pak. Sejakmu piye? Pire, aku ya ngono. Maksudnya ki satene ki sate sapi apa wedhus ngono lho. Ya ora ngono kuwi kok. Pancen pasar ki cok ngewuhke lho. Ngewuhke piye? Ya dodol kopat tahu kuwi aku nembung tumbas kopat tahune yo. Pedes mboten, Pak. Mangan kowe urung mbuh aku ya ngono. Takoni. Kuwi ki maksudnya ki pira lomboke ngono kok. Lha lek takon mengune pedes mboten, Pak. Mangan urung mbuh aku. Kon pendapat ya. Hai. Bakul iki malah judeg nek ditukoni sampean iki. Kandhane aku wis judeg kok lek tuku ya nang. Ya wis ora apa-apa. Tuku bakmi ya gur muring-muring aku. Lah kepiye, Mbak? Bat apa? Lah aku tumbat bakmine nggih. Wah, bakmi. Pitike nganti mubat mabit kowe. Terus aku wah, iwake akeh iki aku ngono. Bareng tak pangan iki kepethuk iwak sitok kowe ora kowe tapi. Terus aku ngono, Pak, lah kok ora nang iwake kowe iki? Lah nek kepengin iwak ya sate aja bakmi. Untuk sanane bakmi kok kon campur iwak. Bakule ora kleru. Terangane pitike iki gur disondroli dua-dua. Mula tak jenengke mi sondol kono. Tambah 8,6 wis. Lah iya barang aku metu tambah. Ya penggemare bapake. Soalnya putuku 18 nonton. Ki jenenge nek penggemare Mbak Elisa ki elover ya. Ya elover. Lah nek penggemare sampean nopo? Apa ya waluyer. Waler. Nek nggon aku mung bola waluyo. Oh. Dewe. Bolo waluyo sale waluyo ki jeneng ki toto asma Kinarya Japa paringane Piyai Sepuh senjata sing paling ampuh kena kanggo wanuh utawa srawuh. Apa meneh ning ngarepe Pak Dukuh kudu ngaku sing utuh njaluk KTP nek ora bener iso dadi kisruh. Bener bener. Iya pinter men. Apike. Waluyo ki slamet ya Mbah ya. Waluyo ki wah ki wayah lu ki luar yo ki bebaya sak wayah-wayah luar saka bebaya sluman slumun slamet. Slamet. Gene ndak iki gejlumut. Lah ketene alangan. Pokoke anu Mbah, bolo waluyo ki isine jenenge Widodo, Yuwono, Raharjo, Slamet, Lestari, pokoke sing Basuki, Rahayu. Rahayu pokoke sedulurku ki bangsa sing kepethak, kepethak, kepenak-kepenak. Kepethak. Niki wau
di Pinangkani. Sik pendirian Masda. Susi Deman. Susi Deman. Nggih. Wong loro do kembulan. Ayo. Bawane niki sesuai ini apa gimana? Iya itu. Oh iya. Iya itu kan ada cakepannya oh, ya. Oh, pon didamelke cakepan. Cakep. Emang ono duwite iki jare 200 kanggo Mbak Elisa OA kok. Oh, ada. 100 kanggo Cange. Heeh, 100 kan ongkos kirim. Kok nganggo ongkir barang ya. Sini, Mbak. Gawang loro ya, Mbak Iya, sak kamat-kamat. Anggitani pun sinten menika. Sak kamat-kamat itu. Nyono. Gandeng ngene ya. Piye, Mbak? Ya nyono ndak dirembukan wong akeh. Gandeng iki mah aku nunut, Bapak. Oh, ngono ta. Ijole bensin ya? Heeh. Ya wis timbangan kodho mbaten kodho tak ngopo ya. Wis. Ya Allah, tak kira ki ora doyan duit lho. Wis nunggu asline. Nunggu aja esok-esok nak kepengen duit tak ijolnya neng pom oh darah aku naik kon ngenteni wah lah ya orah tenang ya jadi kipas angin diwawas rian nggih saking Gatot Purnama nyuwun lelagon Sisi Deman ingkang nyekar Mbak Elisa kanthi bawa sinom parijoto Sisi Deman oh nggih berarti sing nana nana iku ya ora kaya biasane ya ya coba-coba lah dicoba wae engko nek gegeden dibalekke ewake oleh ngono kaya jajal klambi nek klambi nek jeronan ra iso ngono ra nek jeronan ra iso balekke nek jajal suara ning wiraga seni lati orang ngono senggakane wis beda aku cakepan dhewe cepet ndelak Bang Wedan cai ngapa nih Pak ngene Pak bingo ora ane iki ngangge mic to Pak nggih mic cedake no ha weh Pak Mardi suarane apik ning mic ora dianggep kowe iki kadang lambenane kene mic nang ora pati seneng karo mic Wedan cai malu balenono kok ndak diombe ku Pak Wedang jahe tingko tolak angin wong wis duwe dhewe kok isih kepengin aja bater ngemu tegas iki senggane we menging kok menging piye Mbak wedang jahe tingko tolak angin wong duwe dhewe kok yo isih kepengin aja batin nyindir bapak kok nyindir bapak lah yo sampe iki anake urung sing liyane krepet-krepretan iki gek-gek anakmu kabeh Pak klepret-klepret gak tahu aku suaramu ki wis pun iso bedrama kok ngono wasana kulaka senengi kreasi ini anyar-anyar lah iya kok iya ini ngepek ya penang ngepek
apa lagi mau? Iya itu. Manuk manyar. Manuk apa pak? Dawa buntute. Manuk manyar. Mak tahu ya? Barang oleh saya nganyar. Oh, aja lali buntute. Aja lali sing tuwa. Panyuk manuk anyar buntute dawa barang oleh saya nganyar aja lali sing tuwa. Padha karo ya kok gek ana parikan ngene kuwi mesti kok. Piye? Jeruk bali kandel kulite. Terus. Menyangkali ngombah sikile. Beto ndek iki kudu kuwi. Ya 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 ya. Gunemane iki apa jenenge banyolane iki mencela-mencele. Wingi kuwi saiki kuwi. Ya deh. Tan ganti panen senggane wah beda ya kerong nek telu ya apik bodo karo mbahku biyen senggan anggar karo duduh ki asmarandana ki campur sinom campur pocong gak iku anggar anake ning ngarepe ngali ya gebacuk ya kadang-kadang ora cocok iki. Lah piye to? Gawe lawang kayune jati dadi dalang sing sregep ngaji. Lah moko ngajine mbeng iki dalang terus lah piye ulun. Sing penting kon burine, Pak. Aja seneng rapi kuwi lho sing dituju. Ya ora, Pak. Ya nek seneng tok ora apa-apa ning nek nglakoni ora. Lah kok iki moso bisa maca wae ora kok dadi kon aku nek gambar gambar cetro aku ngene. Oh nek wae sange iki gari gonge kene dhewe. Apa aku kudu diseseli dhuwit men cetro. Buci Sesi Deman anggitanipun Ki Dalang Haji Sukron Suwondo saking Blitar Jawa Timur. Wrong.
lagune sik langgam akeh oh, ya, dangdut dan seterusnya. Aku manut awu ya, Mbak, kamu dulu, Mbak. Iya, sing tua dhisik. Ya, sing wongso tuwa. Mbak Ut, Ut. Sing tuwa iki iki lho. Sing tuwa sing mentelung ngalor ngulang kan. Luweh becik patenno nembang pepisahan mriya kang sulestyo nak rewangi samudra arang kula warga karo diseseli. Iya. Tegese diseseli maca. Ora iki seselane ning kene iki. Oh iya. Seselane sepira cilik po gedhe, Pak? Pakenane. Pakenane dong. Pak Wario. Wario. Heeh. Utawa Muryadi. Muryadi nyuwun kutut manggung kalian Kopi Lampung dari Lampung Tengah. Terima kasih. Matur nuwun. Kan dicehno tresno 500.000 rupiah ning nule glundung siji. DP-ne 50.000, berarti sik kurang pira. Ae mbuh nggih kok. Ngambaken matur nuwun. Nggih, pokoke sithik ditampa matur nuwun ya, Mbak. Nek entuk ngono iki 200 ra entuk ngono. 200 iki. 50. 200. Siji, 50, tambah 50. 100. 100, tambah 50. Tambah 50. 100. Alhamdulillah, suan ke Pak. 200.000, aja 50 to, enggak boleh gitu loh. Ya nek nek iki 200 nyotokno hem aku. Urip ana 8,8 ribu. Yeah.
aku. Kira nek lah. Kayak seli ngono. Seselan ki kuwi. Oh, langsung kok ya. Heeh, di. Yo. Ha kok medhun. Mau 50 saiki pira, Dik? Ketok eling dhuwur sing ngunen gek medhun. Ora kuat nanjak. 8.800 pun gitu. Dalang badhe nyuwun langkam wuyung sing nembang bak mega oh, ya. Saking kula Rahmadi Ontel. Apa? Ontel. Ontel ke kembang gedang. Remat kandungan Ernest yeah. Bendungan. Bendungan ora bendungan. Bendungan ngono. Ya, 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 bendungan itu. Bendungan RT 01. Nggih, mangke apa lagune? Anu wuyung, wuyung. Nah, sing seru. Nek muni wuyung sing cetok. Wuyung. Wuyung. Nah, kok ndak darani Nyidam Sari. Aduh. Ya. Ndak dikira penyakit ya. Tare, Mbak. Yo. Urip ana kutha. Siji. Nggih, tunggal mboko tunggal to tunggal mboko satu. Satu. Siji mboko tunggal. Apa sapa rada rene kok ndak kesampluk Pangeran Beki rada maksi. Pangeran Beki. Ya Bapak ya ngersake ngunjo apa? Heeh. Kopi apa susu? Aku ki wis tuwa. Ngono lho tekan ngene. Nek susu ya. Teh kopi apa susu? Susu ya sing nang ditempleki jahe kae. Iya. Templek jahe iki apa? Susu jahe. Oh, susu jahe iki matur. Nggih. Nggih pun. Jan sinomane sikap-sikap. Nggih. Sun ya, Pak. Ya, matur nuwun, Pak. Pun di sendikani nggih menika pun sideman saking Pak Gatuh Purnomo. Nggih, dawuh malih. Nggih, niki wonten gubuk asmara saking Mak Supre sawere mau 100.000. Niku wis nang kene. Nggih. Nggih. Saya ajeng di Pinang Gori riyen pundi? Wow, Pinang Kang. Kuyung niku Pinang Gori. Mega kuwi mah. Nangka, nangka iku padha karo Gori. Lah pin bener Pak, tak tak dukung. Nangka padha karo Gori nang nang. Nek yo mosok terus diganti. Nek min berarti nek pidato kae minangka sesepuh ngono ya Min Gori. Mulane aja nyepelekke wong tuwa. Wong tuwa ki ning dina nomor 1. Apa ya? Agek pidato we wonten ngarsanipun para pini sepuh. Ora ana wong pidato wonten ngarsanipun bayi-bayi ora. Setuju aku ora setuju. Apik wong enom bangane wong tuwa. Weh pengalaman. Sae weh apik wong enom tepan, Mbak. Apik wong enom setuju aku ngeles aku. Manggis ki nek enom sepet. Manggis nek jambu mente nek enom kecut. Ya. Pelem nek enom marai lara weteng. Ya. Aku takon ya. Yeah. Nek mangan pring do mangan sing enom apa tuwa? Sing enom ya mangan bong pringe kletakan, Pak. Ayo. Syukur kowe kon ngletak. Ayo. Kon ngletak ya. Lah nome kok. Bapakmu ki wong kudu rayap. Ki wong dengge. Bener Elisa lho, ya. Lah ya atos ya kletak mosok klepik. Ning eneng sing enom ro tuwa cut ya neng apa apa mesti arep muni kelek kok wis dijawab kewan ana lho sing lahir percet ki langsung tuwa apa apa mbayon nek wedhus kae percet ngono jempe jempe nek sapi percet ngono pedet iki sing percet ngono langsung tuwa ana apa mbah uler jaran lah kok iso ora ana kok uler belu niku ora ana oh ya bener sih ya jaran ya ya iki ana gubuk asmara gelo ya ana terus tembang kangen ya ana nggih sinten nggih sing ngersake tembang kangen mau dik nggih saking Pak Suratno Bekasi iki ngersake duet Mbak Elisa karo Mbak lah pokoke
anakku sing loro ki kon nembang terus. Lah iya no. Lah iya. Lah sampean kon ngopo terusan? Sampean. Tukang nyimpen endi nang ora? Wis tak simpen dhewe. Awak dhewe dikaryake karo bapake, dijual dhek awake dhewe malam hari ini. Pitandon kok karek golek padhasane. Lek ku ngragati kecilek nganti semono kuwi entek pirang yuta. Nah iya iya Pak. Iya Pak, nggih Pak. Kowe mangan sedina ping 3. Kowe adus nang terminal ki 2000. Mongko kowe sedina ping 3 mongko pirang taun kowe? Kok dadi eta? Ora dipengke lho. Turu nang anu bayar pira kowe? Nang aku. Pae nggo bapak wis. Iku ora nggo gamelan to, tuan joget aku. Iki sing tembang kangen ki sik. Iya. Sawere 200.000 niki ya kuwi transfer, Mbak. Oh nggih. Transfer sapa? Genae lho. Saya ya ditopi dalang payu kok ora. Benbengi mayang kok ya. Ya ya ora apa-apa. Karena rezekine dhewe-dhewe. Ha iya to. Rezekine wong ki wis diatur, berarti ora usah dadak neko-neko sing ditampa ya kuwi rezekine nek sing ora berarti dudu rezekine. Saiki prinsipe ngene, pilih pilih nguyak rezeki apa diyak rezeki ngono. Nah, aku yang nguyak rezeki endi? Ya tenan ta. Ana bawane ora iki? Ana bawane ya ora apa. Pelok 6 ta Dik kuwi? Heeh, pelok 6. Anu wae pocong kebersihan. Oh iya. Kira acarane bersih. Bersih. Bersih salah rasulan, rasulan. Rasulan. Kira Dik. 200 resik iku pokoke nek pocong iki mburine u resik iku perangan iman sa pamane nganggo buah-buahan iki ya u padha wae. Pamane sero iku. Terus blimbing iku. Heeh. Lho, sindene ngakon apel. Apel mau. Kabeh ta. Beda. Wong jeruk-jeruk kan resik iku. Jeruk iku. Apel mau. Apel ni. Apa tak kok rawani? Cocok. Lah apa penting tak umurine. Pahit Mas, telu, jero lu. Ya wis pacitan komplit, kopi komplit. Wah, pacitan isine warna-warna ana lemper jatah. Wah, nah iya, niki malah gandeng lemper iki mau aku takon. Piye, Pak? Kae mau ana piring. Heeh. Lemper ki isine 5. 5 lemper. 5 lemper. Kuwi nek dipangan loro isik piro? Isik 3. Wah, ya goblok berarti ya. Lah bener loh. Lemper 5 dipangan loro. Sik 3. Aku ra sik 3. Nek dipangan lah kuwi ndelalae ora lho. Ya kai bapak. Aku ora takon lemper 5 nek dipangan 3 isik piro? Loro nek dipangan nek 3 lho. Nah nek dipangan lah kuwi ndelalae ora. Lah aku ki mangsuli sing nek dipangan piro? Lah aku mangsuli sing tak. Lah manyelke yo. Ya bapak kok ngerti kok awak gak lahir yo biyen. Apa-apa nek gemes aku. Oh gemes. Heeh. Sayang aku. Gemes pengen ngopo? Meluk. Ora. Lah. Eh, lah wong putuku wae tenan duwe putu 5 ki kabeh tak kudang ki do mecicil ora mecicil ku cicil. Oh, dikudang kok malah. Mergo gila karo aku. Nomor 1 tak kudang mecicil. Nomor 2 mecicil. Nomor 3 mecicil. Nomor 4 mecicil. Lah sing nomor 5 ora mecicil ki lek ngudang ki putuku tak kurepke. Mula. Kita gemes kita. Ayo. Ayo. Wes, Mam. Melu sabian tuwa. Program pemerintah sa yakti. Yeah.
kebersihan, ketertiban, dan tindak no. Mangga, mangga, mangga Mas Kimpo. Tembang kangen yo. Ayo, ayo.
ya. Jan, anakku ting grincek aku seneng. Grincek piye? Ya, tegese gak ting grincek. Jogete apik to ting. Wah, dasare awake cilik-cilik, luwes-luwes. Cilik ora mbok pakani to, Pak. Awak dhewe ki lahir precet kon golek pangan dhewe. Lah kowe ki anak tak ujo. Ketujo. Nyambut gawe sak karemu, mbah-mbah ngomong cowok golek pangan dhewe. Lah kurang kepiye aku ki ora nyetakeng. Jenenge ra tanggung jawab. Yes, matur nuwun pokoke wong cilik karo lemu gedhe iku ora mergo kurang mangan. Lah mergone lho. Wong cilik ra mergo kurang mangan, wong lemu iku ora mergo kokean mangan. Nggih. Wong lemu iki mergo kokean daging. Lah nek kuru mergo kurang daging, kurang mangan. Iya. Arepa mangan sedina. Lah kowe mangan ping pira mau isani mbah ibu nyatane ya ora neng ketoke. Ketoke nek reti ketoke sesuk-esuk, Mas. Nggih, niki wau menanyane Pak Mundutan. Nggih. Terus wau ngoten Pak Mundutan ate disinggani napa mboten apa sesuk wonten malih monggo. Ki men disinggani karo Dik Mega men jumeneng sithik, Mbak. Iya, ayo. Kanca-kanca Swati sa. Jeng dalu kagem Mbak Elisa, Mbah Waloyo, Mbah Uut, Masda, Mbah Uut. Mbak Uut nggih. Sugeng dalu Dedek Mega. Selamat malam pemega. Nggih, ki ngaturaken wilujeng dalu iki kagem warga masyarakat Slametan. Nggih, Slametan. Slametan. Iki isih enom lho kita celuk Mbah. Mbak, Kakak. Mau muni Mbah. Wis diganti gak usah. Dongake warga Slametan ben opo ngono iki kan kabeh do duwe pangajeng-ajeng dinggo anu-anu apa pangajeng-ajeng rata-rata pamulo desa lho didongake pangajeng-ajeng opo dadi diabote j pangajeng-ajeng ya gue mau lemu ngomong ngantrang artinya beda nggih. Mugi-mugi warga Slametan mriki tansah guyub rukun. Amin. Rezekinipun lancar. Njang nanggap malih. Ya orang sesuk ya pirang sasing kasek. Nggih ngoten maksude lho, Mbah. Ora ngono. Jane tuk ulem aku. Ulem apa, Mbah? Ulem wong ewo. Ora. Lah iki lho, wah iki kon nganggo caraku Pak nek ewo. Carane jenengan pripun? Carane jenengan. Bathi anggar men otakku. Lah piye carane? Aku ewoh nang ngarepan tak tanduri wong loro tak konakoni wong jagong. Heeh. Wis ditakoni apa? Heeh. Ajeng jagong pinten, Pak? Tigang dosa kono. Oh. 30 kono. Jagong pinten, Bu? 100 monggo. Ya Allah. Nek sing 100 ki buah iki bangsa melon, semangka, anggur. Lah nek sing 30 ki blimbing. Jondrong, ceplukan, duet. Oh alah, ya teneh ora didahar. Weh, lah ngono gam sing 100 iki ditulis silakan menikmati. Silakan selamat menikmati. Sing 30? Tak tulis duga. Menune apa kan, Mame? Ya macam-macam. Lah nek wong jagoan 30 iki nggawa anake 3. Bojo laku ya waduh mlebu iki aku. Aku nelpon sing jaga prasmanan. Iwake delikna le, aku ya. Ya Allah, ya Allah. Jenenge niat, nek jenenge niat ki yo ewah yo jagongo sithik opo iki kabeh ki disubya-subya ngono lho Mbah, jenenge tamu ki dihormati kok. Lho Kang, mbahmu cethil ngono. Wis tau ewu tenan, lha aku ki ewu arep mundhu, aku ki nek jagong yo tekan ngendi-endi nek ado yo 15. Dadi pertanyaane ki sesuk arep mbok sumbang pira wis genahe saiki. Jagong pira iki? Ben ngerti. Piyayi ngendi kok gak piyayi kene Mbah? Piyayi Slametan. Uduk. Hoi. Wong nek munjung kowe tenan, kok aku punjungan sedina 5 6 ora tak pangan kok. Lah. Tak baleke jagong iki tak gowo. Allah. Lah nek dipunjung 100 nek ora dipunjung kan 50. Lah tak gowo tak baleke. Arep jamur ke yo men aku. Nggih nek cedil yo.
kok ya jenengan ki betah ndek bapak ngeten iki. Wah, tenan anggere woh ki manut aku, contone aku, maune ming duwe kijang. Terus bare woh ki rontong. Nggih. Mas Dan iki kan nembang napa? Lu buyung ya mah ya Dek ya. Miki mau buyung ngono. Terus iki ana masuk saking Pak Bambang Sulistyo ketua umum Senawangi, sukses selalu Yusuf. Amin. Sak rombongan matur nuwun derek bingah mugi warga slametan kilor tansah pinaringan berkah sami guyub rukun makarya ugi gesang sesarengan wonten ing bebrayan ageng matur sembahipun nyuwun bajing loncat transfer 750.000 nggih. Nggih, mau nggih wonten pamundutan Mas. Endi cempolok saking Pak Tukiman Polowijo paring Semanu. Mau nyuwun lagu apa nggih? Lali janjine kalian pepele. Oh iya, kuwi dipinangkani sing lali janjine iki mumpung dindingi pelok. Oh nggih. Ya ngono gek lali janjine. Kan enti kowe nduk cayu. Lho Kak, kan setia ro bapak. Bapak linggo aku linggo bapak ngadek, aku ngadek. Oh iya, ngadek. Nek nek iso ngadek tak ewangi. Sing penting. Oh. Sing penting ora kepet-kepet. Ayo. Dibawani Dik Mega. Ya. Ben komplit kok ya umur aku. Dino Minggu kang dak anti Dino iki bawane nyemoni aku. Lah ngapa? Aku janjani sesuk neng pasar malam, seprene nganti pasar malamnya pindah ora. Ora apa-apa. Nyemoni jenengan ngono ta, Mas? Heeh. Pak Eko di? Wow. Pak Eko? Oh nggih, teng pundi Pak Eko? Nek mboten pekewah nggih, nyawer. Pak Eko Mega ngijin lho Pak Eko, izin lho Pak Eko. TU sekolah kula Mas. Oh, TU ya. Nggih. Heeh. Maya. Nggih, anak terus anak lo sing barep sakniki teng Polres. Ha karepmu. Kok ngono ta? Neng bangsal nomor piro ngono neng Polres. Pintar kelek alasan. Ha iki nadane Maido angger ngono kuwi Maido. Rapopo ngandaran angin duka aku wes ora Yeah.
panggilan sayange Mega yang Mazda. Aiki kaya nganu ke lho, Mbak. Oh, aiki ngiki. Tuh gale kipas mau. Ya kuwi lah. Beda to. Ya apik-apik. Terusno. Aimu lho kon ngewangi. Aiki iki lho iki. Ora. Ayang ngono ya maksudnya Aiki. Ayang iki lho, iki ayang iki reng-reng iki ayang. Elek banget le jelasi Elisa. Wah. Piye ta aku kan sak persepsine beda-beda. Lah ya ning nek ngarepe piye ayo gak aja ngono kuwi kok. Lah kepiye? Aku mencetokke. Ngono. Aiki sebutan sayang. Oh. Sayang ya sae ngono kok ai. Aine sapa? Odo ai. Maksudnya I love you. Ai. Ora ngono, ya kok ngerti basa Inggris ae. Lho, aku ki nggon aku ku cah Inggris kok aja meneh. Ning ngene Mbah, nek wong bahasa Inggris, wong luar negeri iki mah ora ngerti matur nuwun, dingae ngono kuwi ora ngerti matur nuwun. Wah, apa iya? Nah iya lah, mau ini thank you, nah iya kan mau matur nuwun. Oh, bener lah. Jadi curah ngerti matur nuwun. No. Aku ya gumun kok turis cilik-cilik, kayak suka Inggris, yo pinter bahasa Inggris. Pada sari wong Inggris. Asal jairai kok, ya. Iya, iya. Jan-jane kobeleng. Lalo. Alhamdulillah, tak kira arep ra sempak mau kepretane mau. Eh, kompak. Sempak ya apik wis pendemu ngono. Ya wis. Alhamdulillah. Kompak DL sempak. Eh, sempak ki opo? Emang kompak tok. Iki ki lemes. Kudu sempak, semangat dan kompak. Teng. Oh. Semangat dan kompak. Sempak. Oh. Sokor-sokor sempak teles. Eh. Semangat kompak anti males. Oh. Mak teratap aku. Sempak. Ya mbok yo aja sempak terus mbok katok keprah ngono. Kanggonmu ta Pak. Aneh-aneh ngomong kok. Singkatan lho Mbah, singkatan. Wek kowe aja kebut-kebut terus kok pulen lho kowe suwe-suwe. Lah supo? Kok ngintip wong. Iki ora kebut-kebut. Kepet. Hus. Lagi nih pakai Mbak Elisa. Kepetan. Niki wau pun sendikane. Pancen nyuwun ngapunten anakku wis sing siji tok slemang-slemang nek karepe iki ora sarune aja dianggap saru pancen isane ngotro anu ngono. Ngono. Kaya sampean kira yo kleru-kleru. Iya. Ora wong tuwa ki cok meleset. Nggih. Matur nuwun pun di sendikane ya. Iki wau sing saking Pak Bambang Sulistyo. Nggih. Ketua Umum Sinewangi ngersakaken bajing loncat. Sampur-sampur. Pitung atus seket sing minangkani men Mbak Niken. Oh nggih. Iki anakku arep muni lho iki mau jane ya Nan. Muni pripun? Iki lakone anu lagune bajing loncat Pak. Aku ku sing loncat gek kowe. Aku wis bisik-bisik lho mau. Wis arep ngono kuwi. Ora apa-apa. Monggo Mbak Niken. Monggo Mbak Niken sepatu tinggal jaga-jaga. Selamat malam Budi Niken, Tante Niken. Selamat malam Mas Dah. Iya, malam juga. Iya. Kok tadi banci toh? Iya. Enggak apa-apa sekali-sali gini lah apa-apa. Nek bablasan ramari lho. Ora apa-apa. Arep banci omongane wedok kan nek watuk ya lanang padha. Apa iya, Mbah? Lah ya. Nek kebablasan apa-apa mungkin malah aku payu. Kok jenengan apal men karo banci? Wah, dosok ngono kuwi.
anakku ki mbiyen mbuh lanang mbuh wedok jebulane wedok kok kuwi aku lingkungane teni iki wis rada gedhe iki barang anak kuwi wedok ki. Lah kok iso? Lah gelungan. Ora seperti telok saka gelungan. Letak gumune iki anake Mas Sulis kuwi. Napa? Ana cah lenang to kek putih ayu kae gondrong mongko rambuté ya dawa. Tak takoni mau kemana Dek? Cantik banget udah mandi ya. Aku lanang Mas ngono kuwi. Wih, nenek-nenek sing ngelarani hatiku ya, anak sing ngendang ya Sulis anakku cilik kaya cah cilik lho karo aku. Aku jedul. Eh, halo ya. Ora nganggo mbah, ora nganggo kepiye. Weh, walu yo, gek muni karepe karepune. I love you. Asyik. Jenenge tah cilik kan yo urung cetha nek ngomong iki. Lah iya nek tak yo aku yo ora telek, aku yo. Ayo karo cah cilik kok yo emosi lho. Ora emosi wong aku yo meng ngomong ketelek kok. Muni ayah I love you yo ayah asu. Nek mau dhisik dhewe weh, walu yo. Asyik. Ora apa-apa mbah neng kancane aku teko iki diasok-asokke ya. Ayo, Nduk. Nggih. Baju loncat. Heeh. Arep nganggo bawa ora neng dawa. Apik banget. Ya. Sing demong kompak. Karang iki ana pojok kene kaya ana Mr. Bean demong. Terus ana. Kok Mr. Bean lho. Gagal. Mbok disawang. Kayak upama awake cilik ngono jan Mr. Bean. Terus nek cilik mesti gandeng kae iki Mr. Bom. Terus ana bayi tabung ngono demong. Sapa bayi tabung? Kuwi tane Mr. Bean kuwi. Terus apa togok yo demong. Komplit kok togok. Togok nyaron terus komplit sak mbilunge yo nyaron. Terus kaya ono Michael Jackson nyaron yo. Karo Nurdin M Top yo nyaron. Karo si kae bensine Jalan Kapas kae yo nyaron. Anu mekeng kae mekeng. Mangga Mbak Niken. Gua langse. Pa. Mas Ayu ki wek ana terus sapa to? Kasenengane ngono lho. Karo semplok. Sen hati hangat.
kon dipinangkani. Ayo bintang tamu kuwi dunya ndi to bintang tamu. Aku anto apa jenengane? Chat-chattingan dari Kades Pari saka Magelang. Oh, Pak Ari. Indra Pak mau minta sambung wanci dalu kon dipinangkani. Pinangkani jeneng ndika Mbak Elisa. Dari Magelang, Dik. Oh iya, Magelang. Sapa kuwi sing njaluk Magelang? Pari, tapi ra ono popone ning ya ora mesti to ya popone ono popone iki ra mesti ono popone mergane opo-opone kuwi mergane sing jeneng opo-opo ra mesti ono popone. Ora kudu ya lho ya sing jenenge seni iki. Kok malah kok cetak-cetakne piye ta? Ora ono popone mesti ora. Sing jeneng opo-opo kuwi rong mesti enek opo-opone. Mulane nek dinek ya opo-opo aja mengharap nek kuwi enek opo-opone. Ngene ya opo to kuwi. Ya kan di menika ya pokoknya ngene ya doa wae dene wong seni sentuhan rohani duit iki nomor 28 apa meneh nang dusun Slametan iki sing penting pas sedulur. Wah leres ngono duit ku rasa dipikir sing mikir rak sing nanggap monggo padha karo sampean sing mikir panitia. Duit ki nomor 28 pas seduluran nomor 1 merko kanthi srana pas seduluran iso nuwuhke duit kuwi mau. Duit ki mantel. Lah nek ora ngerti, kowe kudu sedulurku ora tak nae duit lah yo. Ya sing jenenge wong urip ki sedulur karo duit ki padha abote. Wong nek aku kelangan duit karo kelangan sedulur, tenan aku trimo kelangan engko. Dadi tegese ora loro-lorone. Dipinangani berdua ya, Mbak. Dipinangani berdua. Pakai bawa ya. Pakai bawa? Iya, ini kancane iki sukron suwandra. Aku bawa. Iya. Bawanya yang lok suling aja ya. Iya. Iya, Dew. Iya. Iya. Apa sih jado-jado iki apa sih? Senatian to suarane ninggal mbokne kok ninggal mbokne iki piye lho mbokne iki suarane sengak kok oh beda jadi padak no jane aku nek nyanyi ya ora pletetot kok aku nek ngomong nganggo nyanyi wae yo ya ora apa-apa malah nang ngono kok manggake wong nganggo nembang ya arep adus ya nganggo nembang ngopo-ngopo nganggo nembang man kesuwen perasa kinggang sa rikma lalu jembak mbak ngepek ya dek sing cetot mbak ngundang mbak Yune kok sembrono piye ta jenengane aku bebas wae karo adine iki ra jane aku ameh takon kok mbok jenenge kuwi mergane ngopo sih udu ya nak uut uute uut apa ki tekne garwane Joko terus uut kae tak uut ngono lani mas kang gemesake medok apa enggak? Oh, medon se, medon. Lani mas kang gemesake. Suarane. Gemesake. Suarane anakku loro iki jan alus-alus kaya bar diayak. Sing nemu mboke kaya pinter men sih. Heeh, jan mbok ngombian ki mbok jamune apa kok nglairke gurung kaya ngono. Yakti pengen tak tembong neng kakungmu dan lilo mesti siapa?
bareng kakungmu Tandilo mesti serane sing ditembungi wong di bojo lah ya. Oh, mulane kok hu. Iya ki lagune Pak Sukron ki kok ngono kuwi kabeh. Gandheng pang grehito dimeng neng angen-angen angel arep omong. Muwus tuh ngomong. Ngomong muwus ki ngomong. Ngomong. Nyangkem nyangkem. Yen rina banget ngelang kera ganti sambung kumong wanci ratri karya usada anu gerong gerong tak omong ini gerong itu yang bener wedo ngajar lah kepribun lah pun bener toh yuk yuk rumah itu yuk yuk kabe kau ngono yuk oh lah karmu kita kepiye rumah itu ayo kang mas kang pra bayar
mawon. Lha engko gelon pisan. Ora nak. Nek pisan wis mari ya ora usah dipendhokke pisan. Oh, maksudnya pisan iki sak langgam metok ngono. Oh iya. Enggak apa-apa. Mendah boyo. Di pinangkani sendikani apa jenenge iki sambung panci dalu. Iki mumpung isih pelok dadi to. Iki mau kabeh banget sing pelok sing dipinangkani ya karang sing deneng tembang-tembang ngono kuwi kabeh pelok. Larase ya iki mau sing ngersake gelo iki mau supayane dipinangkani saiki. Iya. Sik aku mambu pop mi. Heeh ya aku ya mambu pop. Elisa iki kok seneng koyo mambu apa? Enggak mau gambaran dipangani aku suka ngompao ya. Dadine mambu pop mi langsung. Sapa sing mangan? Pengumuman panitia. Nggih. Telah hilang pop mi 2. Neng garek ambune. Tolong yang menemukan dibawa ke sini. Ana gelo men dipinangkani karo Mbak Saras. Mbak Saras. Ono gedhe padu karo Mbak Elisa. Saras 008. Heeh, iya. Cepat iki, Mas. Ketara jaman tuwa. Orang sing ngedram ki sing dirungokke ki bangsa Power Slave ngono-ngono kuwi dadi bangsa Avenged ngono dadi nek kon ngedram ngono apal metal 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 oh iya sapi metal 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 padake sapi sapi metal kok ireng la ya jembar nyanyine yo sapi kok ireng ngono la ya to wah Elisa lho eh ora do ngomongke kok ngono kuwi kok iki Mas Sulis. Mas Sulis lagi. Sapi. Metal mau lo, Mbak. Lah iya nek kowe kowe ngerti kono kono ya ngono 1000 ya kok iki Mas Sulis kok metal. Nek wong nek wong iki ora metal. Apa, Mbak? Ya gedhe ngono wae lah. Lemosin. Darah ku artikan. Lemosin dhewe iku malah lemosin darah. Iya. Ana gelo, Mbak. Saras. Nggih. Nang eneng bawane ora ana gelo iki, Mbak. Mboten. Oh ya, nek ora ya ora apa-apa. Nek ora ya berarti mboten. Bawane dolan. Langsung ayo, monggo Mas Kimpul monggo, Kang Mas. Monggo, pun selirani nggih. Mengke kula nggih, monggo. Oh,
Loro cilik-cilik dok mau goyang apa sih ini kejenengnya dok Pargoy Thailand Sarikap atau gentok atau gentok atau gentok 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 tanggoku ke ya dongono ku ini uangnya ke lemu-lemu banget dong ya terus gak dingin ini orang gue gamelan kamu nih gluku gluku muni dewe lah bisa muni gak nonggok orang gentoknya ngoblok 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 Mangono gamlane kok rumah saku kok enek musike aku. Enek pargoene eneng jatilane ya Pak. Ya jatilan mula jenenge jatil iki soal wedok kabeh. Ya nek lanang. Nek lanang ya reok. Oh iya. Utuh kae. Heeh. Iki mangono anu to Mbah, ana panyuwunan apa? Nyuwun kan kon fragmen. Oh fragmen. Iya. Fermentasi. Pemainnya telu iki. Ramen ketapro. Apa ya Pak? Apa sing kato? Lakone apa? Lah gandeng wedoke loro kek. Sopo iki? Apa kowe iso ngetapro? Anu ngetapro. Ayo iso to ya Mbak Nama. Oke. Wah, oke. Selindro apa pelak-pelak wae ya. Sak karmu arep pelok racing sak karmu.
Fragmen apa niki pamundutan iki? Anu wae. Apa? Kowe dadi waeto gek kowe piyungan. Piyungan. Heeh, arep ya cok lewat piyungan padha wae. Piye sapa? Kuwi critane pripun? Wis ora, pokoke kowe di sesuai karo capuke iki lho Kang. Nanggo bercinta karo iki ta? Bercinta maksudnya iki percintaan ada romane. Kowe kok iki tak ngurung ora gelem. Engko nang njenengan nguyak-uyak waeto le puyengan. Gek ora gelem. Heeh ning kok anggere nang 500an gek gelem. Alhamdulillah ngono lho nek ora gelem. Apa minak gocing? Heeh. Dadi waeto sapa? Wes pokoke kok cinta undang ya kuwi. Oh iya. Para pamirsa kagung saha putri, para sederek, para sedulur sing kebacut ndek rasa dhuwur. Matur wonten ngasanipun para sutresna budaya Jawi. Wonten ing kala dangan menika badhe wonten pagelaran toy petilan. Nuwun sewu sampun ngantos klentu petilan. Ketoprak nggih ing judulipun Minak Jingga Gandrung. Kanthi sugeng pamirsani. Semangga. Totok totok totok. Benar-benar biasa. Ciut. Di suara apa tadi, Kakang? Cetut, rekata jemblem. Pokoknya kok di legani wae, yo di legani wae. Saya wis namune di legani wae. Wah, suaranya jadi Dayun, bapak netul kiem. Dayun, kowe dadi Dayun. Aku kepengen ketemu karo calon grawaku. Karo aku, Kiai. Waeto karo puyengan sing wis cumondhok ning taman blumbungan. Blambangan. Blambangan. Blambangan lho rae. Blambangan. Aku ora iso muni blambangan. Lah kuwi lho rae. Keterusan. Kene iki. Lagi niki wis do neng kene calon bojoku waeto karo puyengan auto iki piye to iki dhewe tangan ana sing kok nek ora masuk ya aku lunga sing dipati niku kok sapa teng mriki niku pripun niki nggone lha iki calon bojoku kowe iki calon bojoku wis tak sengker telung taun suwene kowe kudu gelem ngladeni karo adipati Blambangan Minak Jingga ngono wong ayu walah kok arep ngunekke apa mau jenengan iki ngunekke mercon boko siji iki piye di kowe ora sah meri kok kowe sengkeri wis PN kabeh aku ora minat kok ya karo adikku wae nek gelem ora men rata tak umani sithik sithik ke ora sah ditutupi piye di kowe gelem aku apa gelem ngadani nek ora weruh wujudmu ora apa-apa kowe karo mungkur wae aku ya kene kene wong ayu nyaketo kene aja nenek bemek bemek eh aja aja bemek bemek aku ngemek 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 dok walah adikku nek iya rapi kalo sopo paragone liane ngono lho gegere anget ya apa ndroke oke kok kaya padake pitik lho pitik semene iki Raden pon dahar dereng nek ngundang aku adipati aja Raden adipati iya wong ayu ababmu kok mambu hamburger kabar dijajake aku aku mau ngomong jarene aku ababe mambu pete neng aku ya wangsulan aku mangan sate wedhus eh wedhus e bar mangan pete mulo manut to karo adipati kowe dadi garwane adipati kepethak anu kepenak kepenak aja gelem to dek aja gelem aku sing mbakyune wemo lho mosok kowe iki luwih ayu mosok gelem karo kaya ngono iki awak dhewe kudu gelem mergane arep-arepe jupuk sing jenengane godhowe si kuning iku lho dadi ade kudu gelem gek engko dilelo-lelo wong ayu langsung kepeng ra iso kuping aku duwe godho gedhe wong kene wong ayu kowe manut to karo pon kakang aku arep pincang kemeng sikile nek liyane biasa lah wong mlakune wis pincang kok tak slemplang ngene wae
pincangi nek, pincangi nek melaku, nek turu ora. Turu menengai. Neng yo. Piye yo? Oh nek ra cintangi ora iso dipaksa ngono lho. Terpesona aku terpesona yang mandang memandang wajahmu yang manis. Aku kok kaya dimek-mek ki apa to iki mau? Apa kurang cetha meneh tak balenan. Ora dimek-mek adate kudune penak kok iki mau ting cerkit ngono lho. Kok suwe-suwe kepenak. Kowe kok malah mancing. Dene iki malah nyanti to. Tak ono sing kok wis kesel ge aku ngono. Tolong. Kowe harap nengen. Karo awas awas awas. Kene. Wis to kene to wong ayu. Manut to kowe njaluk apa tak turuti. Watono lan njaluk sandang pangan. Lah piye to? Njaluk ora to sandang. Kuncine wong urip iku kuwi kok. Iki lho datang ngene ngene kok apa sih? Iki ganti kae musik mlakune ngene. Aja jing ala ala aja jing. Ayo nduk. Aja jing. Apa nek kene yo. Engko jejere ladrang jejer loro ladrang aja jing. Iki mlaku ning karo tawa-tawa. Tawa apa? Tawa mlaku. Mlaku kok tawa. Wong tawa kok ngene iki sing ditawake apa to kok? Ora usah dadak kondrong bangke amun awon kemit. Lah ya cetha to jeng dipati wong ya. Panjene pon dahar dere. Monggo Darien. Pandulang kok mbok jejelke ngono ta, Nduk? Kowe kok gemati temen. Ngento, sananu diparani. Kowe nek ancek-ancek ngono ki kepiye? Kan ora gatok nek aku ancek-ancek kan ora gatok. Aku ora gitu. Makane aku ancek-ancek. Meduna wong ayu. Lemper enak ora? Lemper enak to? Ning isih enak lemperku. Mulah manu. Piye nane ya wis karo adikku wae nek adikku gelem gentenan wong ayu. Ah iya ga. Pokoke iki wong tresno kaya iso dipaksa jeneng dipati nek jenenge ora jenengan milih mawon gek mengke tak tembungke. Okay. Sing pundi lho kathah Piyayi Putri teng mriki. Sing penting aja wong loro iki. Nek gentenan ki leng ayahe kepiye? Lah iya ya, Dek. Mosok ya. Piye leng arep bagi kepiye nek gentenan ki? Lah kuwi rak pinter-pintere aku. Piye? Kowe manuto karo aku. Kowe mingkari dalan loro miliyo, aku dadi bojomu. Apa kowe dadi bojoku? Lah padha. Padha wae ora nek pilihane. Kowe malah kaya cagak gendera. Ya ya Adipati. Piye iki? Carane melarikan diri saka kene. Ora iso. Ya di nganu. Cepet mangen ora. Tresno. Karek didonake. Oh. Nek ora gelem tak pek tak drukunke. Pring kuning tugel pucuke. Apa kuwi? Turu miring tugel pucuke. Kene wong ayu. Aja mangkat, aja sok. Semangat ya Mbak Yu. Jenengmu Minak Jingga. Iya. Kuwi enak artine to? Hah? Miring penak jengeng monggo. Aku dia mau kayak ngono kayak dijejeli gas. Nos. Manut sono pondok.
kok kaduan apa ya gadu. Netra kocak lentre. Iye, aku manut karo kowe. Kula gelem dadi bojone sampean. Lah ya ngono lah ya ngono. Sik, enek syarate. Syarate apa? Ning mlakune aja ngono kuwi. Ora ngene sing jejeg ngono lho, sing gagah mosok ya ngene-ngene. Aku wis kebacut sing dadi keluwes aku iki kaya ngene iki. Aku arep maju ya pincang, atret ya pincang. Manut asan pundha. Kok nglokor. Aja mepet-mepet sik, ager-agermu. Wong nggo ager-ager wae ora kok ager-ager. Klopo. Men ngantuk. Aku seneng aku. Kok rada sengir. Mau tak kayak apa? Ya apa-apa lah. Keselilitan apa? Kok eneng rambut. Ora apa-apa. Ora apa-apa wong ayu. Enak nggih. Aku kepengin kowe duwe atur. Kowe semaya sesuk apa? Kapan? Aku kepengin mirengke wong ayu. Wae to karo puyengan. Ngene wae. Awake dhewe pengen apa ngono to? Engko njuk kono men lunga gek awake dhewe mlayu. Ngono, piye? Setuju? Jo omong Mbak Ayu. Oh iya. Aku nek omong kepet. Ngeten Kanjeng Adipati. Kepiye wong ayu? Nggih. Kula kalih adik kula menika purun dipek bojo jenengan. Nggih, ngeten syarate nggih. Apa wong ayu? Nyuwun ditumbaske. Apa mi ayam kae? Tak tukokke. Apa kowe njaluk apa tak pundhutke? Aku ki wong sugih, kepengin sate kari ngawe, kepengin sego kari apa, kepengin wedang kari ngundang, kepengin susu kari mencu. Kowe mah kok kari mencu? Jane sing tak pengen ki namung setunggal. Apa? Emek-mek sen joto. Apa? Emek-mek sen joto. Ngemek-mek senjata, senjata. Oh, ngono. Ala ndelo ngono lho. Nyilih dela ya. Dela. Lah nek senjataku ki nek aku ora bubuk angel dijupuk. Oh, syaratnya kudu bubuk sih. Heeh, wong ayu. Oh, alah, lah iki mau. Aku tak turu. Wis tak ombeni. Wis wis tak ombeni. Obat tidur kok. Kari iki nek main cret. Turu maksudnya. Iki aku tak bubuk aja do rame. Nggih, ya. Kanjen. Gol. Malah
ngimpi nonton sepak bola. Pon sare dereng. Wes. Kok semaur. Ketoke wes turu lho. Wes turu to, wes turu. Ayo ayo, ayo digowo mlayu. Sing digolekin ayo iki to. Godhoku ndi godhoku? Godhoku ndi? Nggih. Iya, aduh, kurang anyar. Terangane kowe nyebrut gadahku. Kurang ajar kok kurang anyar. Eh, wae to puyungan. Entenono, tak tututi kowe wong ayu. Eh, mekaten menika kula wau sedikit pen anu apa pedilan ketoprak. Lakon minat. Oleh iki godone. Nggih. Oleh matur para pamirsa nggih ngeten iki wau nglin menangkane pamunut anu pamundut. Wah, jan patoba. Sulangi panjenengan pangapunten. Nggih. Mbek anu Mas Da sampun ya. Ampun. Ampun. Nggih. Kula pamit napriwun. Lah nek niku perkara niku jenengan urusane panjenengan ning nek niki kula arep nerusake lakon sik. Nggih, Bapak Ibu nyuwun pangapunten pokoke ana paribasan pokoke tuku dawet ki cendole pati monggo antum slamet bengi iki jeneng mentah rasane ora lagi sekarang berpisah kapan-kapan kita berjumpa lagi. Amin. Amin. Derek ndedonga mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, bagas waras rejeki pun lancar nggih, sedayanipun warga masyarakat slametan. Kula tutup kanthi maca pat candang gula. Nggih. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Jebul parikan to tak kira. Nggih, pun nggih. Katarnuan Mbak Elisa, makasih ya Mbak Elisa. Sampai nyuwun pangapunten nek kados sedaya kalepatan kladuk nggih pun gojek. Ayo, Dik. Sapa? Ayo. Mega, heeh. Neruske lakon, heeh. Wah, kae kok rantak-rantak lakune para wadya bala saka negara Ngastina. Iya. Kae ana sing gambar srengenge wak gendirane. Sapa kae Pak Amin Rais? Duh. Sinuwun ngawongga. Oh iya. Ya kaya biasane sik kirim donga wi. Iya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wi ilaruhi Ki Sira Nugroho wi ilaruhi Ki Sutono Hadi Sugito wi ilaruhi para pundhut dalang sakno Suwantara Al-Fatihah. Ayo terus kelakone. Ayo Mas tak dirake. Sang Patih Sikrohanata baris nyawiji kumala. Dampyak-dampyak kumragut lampai pinarung kropyak wadana gade kumelar ngebagi surat kumuruh. Menurut nyoko ngaluhur dasar gagah warnani pon Kanjeng Sri Narapati raja kang apa lara tu unta putam maning katong.